kalaruta saking godha sang kala yen amutusa sang Sri Siwa Semar kula ndara ana wewujudan titaing Bathara ingkang merpeki kelawan lakuning Bambang Sunggata niki enten apa jroning madosaken jampi ingkang rama lah kok malah werna-werna mawon ingkang margi nuwun sewu panjenengan sinten kisana Raden dipun tepangaken kula menika satunggiling putut kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi tibanipun inggih menika papan dunung kula